Bel wis muni. Ayo jajan. Ya wis, tapi kowe sing beresi mengko. Gampang, ora usah khawatir. Ya wis lah. Melu aku menyang kamar mandi yuk, sampai tinggal wae. Engko ana sing piket. Tenan, ora apa-apa ta? Ora apa-apa, ora usah khawatir. Ya wis ayo ayo ayo. Loh, sapa iki sing mbok sampah nak kene? Nyuwun pangapura Fadil, kuwi mau sampai aku karo Diandra. Nanging saiki nang sekolah akeh banget sama plastike ya. Iya, padahal wis ono gerakan zero waste. Aku saiki nek tuku es, gawe kelas dhewe ben ora nambah sampah. Aku uga nggawa tumbler. Ora tuku botol plastik maneh. Aku nggawe tas saka kain bekas, ben orang nggawe tas plastik maneh. Wah, apik kabeh. Nek kabeh bocah koyo ngene, pasti sekolahnya resik lan asri. Ayo miwiti saka awake dhewe, yen ana sampah langsung dibuang. Setuju. Ada di generasi zero waste sing peduli bumi.